Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Malagini Keluarga Sederhana. Ki pemirsa yo, berhubung mak wis bar masak, wis bar seperti biasa pokoknya wis beres-beres. Wis bar umpah-umpah, yo wis bar makane wedhus, sapi wis kaya ngono kuwi lah pemirsa yo kegiatane mak soalé yo kaya ngono. Ki mau mak yo bar beresi lho, dadi padang tak buwaki sangkrae pemirsa. Jadi nek ngguri ya ngono, wis lho. Sakjane make iso duwe pakan pemirsa, tapi ki awane kan mendung, panas mendung panas make wedi nek udan. Jadi ki make mau berangkat ngarit lagi. Kayak ngene iki lho pemirsa ning omah ki gak kober leren. Walaupun penggawean omah tapi gak nek bare yo bar masak umbah-umbah. Wis pokoke ki mau yo ngelapi kursi lagi rajin pemirsa make iki mang. Tapi ki arep tak video siji lan sijine ki terus terang pemirsa yo ribet. Kesuwen soal iki yo maklum ae make kan dhewean pemirsa yo. Ora ana sing ngewangi, dadi Mas Andi kerja, Pak kerja, duwe sekolah, dadi ki make dhewean. Yo kok ngene. Tuh, umbane make. Sakmono kae pemirsa yo. Ki mau ceritane iki make arep iku pemirsa. Arep ngarit dhisik. Cuma kuwi mau pake pas ngarit iku wis terus nyangking saithik kaya ngono, dienggo wedhus. Mek ke Tegal. Dadine iki berhubung mak wis bar umbah-umbah, wis beres kabeh pemirsa yo. Wis beres kabeh. Iki genti make arep ngarit wedhus. Mak yo urung nyolok sego soalé iki mau segone cek. Muga-muga engko make mulai ngarit pake urung teko ya pemirsa, dadi engko iso nyolok. Lah sing sego adem ku ben tak pangan make karo Dwi kaya ngono. Wis iki persiapan make arep budal ngarit soalé panas tapi iki campur mendung pemirsa. Dadi make ape ngarit meniran ning Tegal. Dadi nek wis duwe pakan kuwi ayem. Dadi gak kuwatir lesu. Wis padha njero pemirsa soalé kan wis tak kei mangan. Iki lho, ngene iki lho doane. Doane Dwi pemirsa, alhamdulillah. Dwi iki delokno pramuka. Jadi wis kegiatane kuwi ya termasuk padat. Kon ngapalno doa masuk rumah, masuk kamar mandi, tidur. Iki mang keterak barat. Ngene iki nek mulai ditekokno, Mak. Ning ndi kaya ngono. Piye santeng. Tuh. Sakjane iki pakane mak wis akeh. Risik rosak. Cuma nggo jaga-jaga pemirsa. Ben gak iku, lho wis bar mangan. Kandange urung tak keruk, kandang wedhuse sing ning dhuwur urung tak keruk pemirsa. Engko nek bar mulai ngarit nek gak wangen-wangen ya ngeruk kandang wedhus. Soale ndesuk kandang sapi. Wis kaya ngene iki. Padha turu kabeh. Wis pemirsa ya iki persiapane mak wis kaya ngene. Iki tidak lupai air minum. Piye wi? Iki rapote wis. Wis. Entuk ranking piro? Kan ranking-rankingan. Hah? Iki mangae pijine gak didono sing paling akeh kok. Nek gak dituduhno kenapa? Wah, gurune. Jajal saiki tari piu. Lho susu. Susu apa mbok gawe apa wi? Pisang susu. Lho niki lho epiak pemirsa, pengen pisang susu. Pitik unggah. Iki lho. Ngono ki mang lho kaos kaki Ya Allah, pisang susu apa le? Belum dadi kuwi. Iki dikon tanda tangan loro. Ora usah dikuwi engko salah lho wi. Aja diketokno. Iya. Iya. Pendidikan Agama Islam dan Budi Pekerti 87. Pendidikan Pancasila 91. Bahasa Indonesia 88. Matematika untuk 80. Ilmu pengetahuan alam dan sosial 71. Rata-rata berapa? Misal dhewe. Rata-ratane. Misal wi. KKTP Satuan Pendidikan. Jadi 91.
menguasai dengan baik dalam memanfaatkan kejalan Biasane ditudono wi rengkenge. dalam kehidupan Berarti awakmu gak entuk rengking iki. mereka dapat Didelok-delok biasane entuk kok ning dhuwure. Ora usah ditokno. Fase B semester ganjil tahun pelajaran gak enak. Alah, maaf. Inilah dia. Zong, ketumplak. Wong ngono ra mbok suntek kabeh kok. Senengane mi pasaran ae. Enggak pasaran. Se. Iki tenan apa apa iki? Kesang susu. Kayak ager-ager kudune kuwi engko. Gak bisa. Engko dibekuk oh. Nek ora dikei tepung besena. Kental terus dibekukno. Enak-enak breng. Ino iki. Wes aku ape ngaret mae kok. Iya. Lah iki pemirsa ape padha ngaret duwi mulai dadine yo ki mau tak video sik. Engko kon tanda tangan Pak Yae yo. Wis. Aku tak lanjut yo ning omahe. Main urung mulai aja dolan. Apa delok ngarep identitas peserta didik. Peserta didik. Duit dadi peserta didik. Mosok iki mung gak ditudono kuwi. Gak enak didodono. Lah nek muni piye? Ini. Diwehno wis di iya Dwi. Terus piye neh? Piye. Kedul Kecamatan Sambong. Lihat Dwi, terus mulai. Provinsi. Libur berapa hari? Tanggal 3 Mulai besok. Januari. Oh, suwi yo wi. Ayo semangat belajar di rumah. Tenan pora, Bro. Delok, C. Ndelok tenan porang kuwi. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis bar nek, Man. Astagfirullah. Al-azim, gak sida bareng mae. Sampai kerupuk kowe, Bang. Digoreng ote-ote kok. Simpel. Gimana payake kok arek sakmene wi. Paya mapan turu ki lho ning plangkringane. Iki nek gak ditunggoni mak ngene iki mlebu omah padha ntelek kabeh. Alhamdulillah lu pitike mae. Iki sakjane njaluk mangan tapi trondole jek wareg. Trondole wareg-wareg kepe mapan turu. Terus dibleduki. Padha marah. Trondole wis wareg ya. Ben mapan. Udah mapan. Baris. Baris pemirsa lho. Iki babone nek teko langsung dipecuk minggat lho. Iki babone teko. Lah iki babone cicine ya langsung padha kabur kae lho. Wis ben metu. Nah, iki. Iki sing kecil. Aja oleh mlebu. Anake lho ning ndi. Ben Kiki. Sore-sore nyeluki pitik. Lah iki sapeane. Sicok. Anake kuwi.
Iki apa notol. Wis warek trondole wis warek ben. Wah, win iki dibelah yo sing ireng yo. Enak. Belah win. Saiki wis enak kabeh nglumpuk pemirsa. Si Seneng wong tani yo ngene iki nek anu. 6. Kurang sicok. Berternak ayam, Hai. berternak lembu, berternak Cicak. kambing, semua Cicak. serba berternak. Mati Kok sicok yo BTM. iya. Kan maune Yo pitu. ireng pas iku. Oke. Wis terang. Lho. Wis gak suker. Nongkone madure Pak mati. Nongko. Rapat pemirsa, alhamdulillah nilainya intinya apik lah pemirsa, gak ono 6, gak ono 5, ono 9, 8, 7. Jadi alhamdulillah walaupun iki ringkinge gak didudono pemirsa. Wis tak syukuri. Wis muga-muga anake mae kedepane iso sukses kabeh, diparingi panjang umur. Iki mae ape mangkat sik. Kuwi jolane nang omah ae terus nek mae yo, mak tak mangkat ngarep. Wis ya pemirsa, iki mae tak berangkat dulu soalnya terus dipesen mae kok lagi ngono kok lali lho, Nduk. Muring-muring Pak Mgiko. Wis nuruti gawean apa? Didilukno ah. Pengkine didilukno pengkine. Terus ijek kuwi. Kae kono. Cah wedok ki dilang. Biasa bukan wis tak keruk. Urung no. Wes iki mah. Ora kuwi tak kerungi aku, ngawak kae. Urung dadi keruk. Wes iki. Wis apa? Wes tenan kok. Ayo lo bunder kuwi, bunder. Tilak pengki awune parakno rono to kuwi awune. Iki lho wi kuwi disapani sisan. Bunder wi lah kuwi kabeh. Kuwi bunder wi tilak kurungan pitik. Piro to? Nek disaponi. Kok boleh 3 nek telake. Ora enek lah disaponi wi ketok resik wi. Mencerat rene. Ben gak brewokan. Cah wedok nyapu sih resik. Endi le wi polami nek nyapu ki ngono kuwi to. Dikeruk toh wi. Yo ke ah. Lah mbok parakno rono rene gawe emosi ae. Mak ngantek wis mulai ngarit wis apa kok Ben kowe nek gak resik rembes. Iya nah. Kalau awakmu nek nyapu gak resik cah wedok rembes pokoke sampean. Nah, kurang resik sisih lor. Lah kuwi. Nanti sikilmu kuwi lho. Lah. Pengkine dijengkengno wi kok resik. Lah ngono carane iki. Aja mbok tekek ning lemah datar. Nah, sisi kidul kuwi. Kidul ndi? Kuwi lho ngetit drijine mae. Lah kuwi. Mae roh resik urane kok. Wis.
Wis. Selesai. Wes. Lah nek wis kan wis ka omah, jene kono. Loh, ngguri ta wine pawon. Lah kuwi jek pi.